Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih wonten ing channel YouTube kula Yulia Putri Prajawanti wonten ing channel Basa Jawa. Adik-adik lan kadang sutresna, kula aturaken sugeng rawuh wonten ing channel YouTube kula. Muga-muga punapa ingkang kula andharaken menika gadah manfaat lan saged dipun dadosaken referensi anggonipun panjenengan sedaya madosi materi babagan basa Jawa. Oke, langsung kemawon. Video dinten menika kalajengan saking video saderengipun, yaiku babagan kawruh basa. Wonten ing bab saderengipun ingkang dipun rembag yaiku bab tembung saroja kroto basa lan tembung yogyaswara sarta tembung garba. Wondene dinten menika kula badhe ngandharaken babagan tembung plutan lan tembung rura basa. Nggih. Wonten part 3 menika kula ngandharaken bab tembung plutan lan tembung rura basa. Oke, langsung kemawon. Babagan kawruh basa tembung plutan lan rura basa. Adik-adik ingkang dereng subscribe, monggo subscribe rumiyin nggih supados kula tansah semangat damel video-video pembelajaran. Subscribe niku gratis lho. Tembung plutan yaiku tembung siji sing diringkes cacahing wandane supaya luwih setitik. Dene tegese ora owah utawa ajek. Kata kuncine yen tembung plutan menika tembunge wonten siji. Ya, nek wingi tembung garbo menika wonten kali. Bedane plutan kali garbo menika yen tembung plutan menika tembunge mung setunggal. Ananging yen tembung garbo menika tembunge wonten kali. Fungsine sami mawon yaiku kangge ngurangi cacahing wanda. Biasane yen tembung plutan menika dipun ginakaken nalika adik-adik ndamel tugas tembang. Biasane bapak ibu guru paringi tugas kangge ndamel tembang. Tembang nopo? Tentune tembang macopat. Menika biasane wonten ing kelas sedoso, kelas 11 lan kelas 12 jenjang SMA. Nah, adik-adik, mangke kula andharaken tuladanipun tembung plutan, ananging kula tegesaken mali pengertian tembung plutan yaiku namung setunggal tembunge. Banjur diringkes cacahing wanda. Wanda menika suku kata. Sing diringkes nopone? Sanes tembunge, ananging wandane. Ya, dicatet sing diringkes menika wandane utawa sing diringkes suku katane. Dene tegese ora owah utawa ajek. Tidak merubah arti. Artinya tetap sama. Iku sing diarani tembung plutan. Sebenere sami mawon kalian tembung garbo. Yen tembung garbo bedane mung jumlahe tembung wonten kalih. Paham nggih? Oke, langsung kemawon wonten ing tuladanipun. Tuladanipun nggih menika serat. Serat menawi dipluta dadi serat. Coba saiki diitung nganggo drijine piyambak. Serat menika jumlahe wonten kalih wanda. Serat kalih wanda. Dipluta dadi serat. Dados setunggal wanda. Saking kalih dados setunggal. Berarti dikurangi setunggal. Nah, iku biasane fungsine kanggo ndamel tembang macopat. Amargo biasane menawi ndamel tembang macopat saderengipun didadosaken tembang, tentu kita kudu ndamel reng-rengane dhisik, ya. Nah, tembang macopat menika sampun gadah paugeran. Sudah mempunyai aturan. Jadi tidak bisa dirubah. Aturane guru gatra
guru wilangan, guru lagu itu sudah punya pakem sendiri-sendiri. Nah, biasane kanggo nggawe guru wilangan kudu pas karo paugerane tembang macopat. Maka yang sering digunakan biasane nganggo tembung plutan. Diringkes wandane, tetapi tidak merubah arti, tidak merubah pengertian. Contohnya serat, dirubah jadi serat, artinya tetap sama. Serat kui artinya tulisan. Lajeng weruh, dipluta jadi weruh. Niki ugi artinya sama, jadi tidak merubah arti. Carito, dipluta jadi cerita. Nge, sami nge, tegesipun mboten owah. Mbak Yu dipluta dadi Mbak utawa Yu. Kang Mas dipluta dadi Mas. Adik dipluta dadi Dik. Nge, katus niku. Gampil nge? Aja sampe keliru antarane tembung plutan karo tembung garbo. Oke, selajengipun. Ruro boso. Ruro meniko tegese salah utawi rusak, yaiku basa sing wis rusak utawa luput nanging dianggep lumrah. Basa sing wis rusak, nah apa nih sing wis rusak? Sing dimasuk kene basane kuwi luput nanging dianggep sampun lumrah, wis dianggep bener ya. Nek dibenerake malah jadi aneh, rasane malah aneh. Ya langsung mawon teng tuladhanipun. Nomor setunggal, godhog wedang. Tembung godhog wedang niku sing sampun lumrah kapireng wonten ing masyarakat. Ananging sing bener menika godhog banyu nggo gawe wedang. Wedang menika kan sampun dados. Lah kok ngopo digodhog? Ya kan? Dados ingkang leres sebenere godhog banyu nggo gawe wedang. Lanjut, tulodo nomor kali. Adang sega. Nah, sing bener meniko adang beras. Sega meniko kan sampun dados. Ngopo dadak di adang? Gitu. Nah, maka sing bener meniko adang beras. Lajeng tulodo nomor 3. Menek jeruk. Sing bener menek wit jeruk. Nah, tang mriki ketinggal sangat bedane menek jeruk. Jeruk cilike sepiro kok dipenek? Nah, maka sing leres menika sing dipenek sanes jeruke ananging wit jeruk. Ananging wonten ing masyarakat sampun kulinone nyebutake menek jeruk, padahal sing leres menika menek wit jeruk. Atos niku nggih, adik-adik pun ngertos. Oke, tulodo terakhir. Wonten tulodo jahit klambi. Sing bener pripun? Sing bener nggih menika jahit bahan utawa kain nggo dadekno klambi. Ananging wonten ing masyarakat menawi ditakoni arep ngopo mbak jahit klambi. Nah, klambi iku kan wis dadi, ngopo dijahit gitu. Nah, maka sing bener yaiku jahit bahan utawa kain nggo didadekke klambi. Paham? Wonten tulodo mali nguleg sambel. Nah, sambel iku kan sampun dados, ngopo diulek maning? Nah, maka ingkang leres yaiku nguleg mengkreng terasi uya tomat lan sapanunggalanipun go didadosaken sambel. Adus niku ingkang kula aturaken wonten ing dinten menika babagan ruro boso lan tembung plutan. Mugo-mugo bermanfaat, adik-adik paham. Monggo menawi video punika bermanfaat, sagetipun share lan like, subscribe nggih. Kula aturaken
Matur nuwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.